wis kadung berjuang ati wis nyaman rasida bepojoan satuanmu telu satuanku wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu abot sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake RC Audio dan Media Pro Video Syuting. Satuanmu telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu
Isih kerep sok kelingan pas pertama dewi kenalan kowe curhat werna-werna saiki mung kari cerita kurang bab kopi kok larani tetep ning kene mbok sia-sia nih aku tetep rokowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno kowe lunga aku sing lara wis tenanan jebul pelampiasan wis tresno aku mung mbok anggap apa bengi iki ati kok malah bocah cacahi isih ora nyangka kowe bali karo sing wingi sing jaremu ngelarani Amerta kerja bareng dengan ST Audio Sound System juga Media Pro kurang bab kopi kurang kemati kepiye mbok sia-sia aku tetep rokowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno kowe lunga aku sing lara wis tenanan jebul pelampiasan wis tresno aku mung mbok anggap apa bengi iki ati kok malah bocah cacahi isih ora nyangka kowe bali karo sing wingi sing jaremu ngelarani Sekali lagi bersama Amarta Music, SC Audio, Media Pro Video Syuting. Terima kasih. kurang kepiye kurang kemati kepiye mbok sia-sia
bagian ada pelampiasan. SC Audio Media Pro. Media Pro Multimedia. Setunggal lagon wonten kasmaran sudah diaturkan sampun diaturake bernuansa dangdut Jawa. Ki mau kanggo kanca-kanca ingkang makarya.
sedaya para paraga sae kang makarya wonten ngajeng wonten wingking sedaya kemawon wilujeng ayahi gati dene para kadang tamu ingkang sampun rawuh sugeng pinarak kanthi sekeca sumangga pun rahapi sugata ingkang sampun cumawis lumantar kanca-kanca Amarta Musik mugi dadosna jampi sayah. Niki sampun Pak. Sampun sudah. Matur sembah nuwun ayo bali lungguh neh. Matur sembah nuwun Dek Eca. Amarta Music. Mungkin nanti Bapak Esenoman juga ada yang mau nyanyi, monggo dipersilakan. Media Pro Video Syuting AC Audio Amarta Music. Angenku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tititipi kidung teking jantung lelungitan lunglungan kang rambatan amu soro hang rangget jiwanggo tak kirimi layang kita tak sampai reke angin sumilir ora kroso seliramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu beda atiku Singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengkong endahing rembulan aku samar kuwatir lan nguntat sabar sekar mekar ing ora-ora kang cengkar ngelakang tanpa umpama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelosi lungka-lungka ketika angenku ngambara anembus mega angecong lintang sesuwung padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi kidung teking jantung ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangkong
sembah nuwun setunggal lakon wonten kitir sumulir sampun katur nyawiji sowan dalem sarencang amartamu singkang wingking saking wewengkon Batur Nawanagiripun pangarsani Raka Mas Aris ugi sinengkuyung SC Audio Sound System ugi kadang-kadang saking Media Pro Video Syuting Tebak 014 ada Citra wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semana kebak kembang jroning dodo kepiye Yes, nggih, sembah nuwun.
bersandar bersama di samping gereja. Kala itu kita masih remaja yang polos hatinya bercerita. Waktu kini telah lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana rimbanya. Hanya satu yang tak terlupakan, kala senja di gereja tua. Waktu itu hujan rintik-rintik, kita berteduh di bawah atapnya. Kita berdiri begitu rapat, hingga suasana begitu hangat. Tanganmu ku pegang erat-erat, kenangan itu selalu ku ingat. Yo! Amar Tamiese. Kagem para kadang tamu, lujeng rawuh, lujeng pinarangan di skeco, sinambi pun rabi suku dagang sampun semawis. Waktu kini telah lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana rimbanya. Hanya satu yang tak terlupakan, kala senja di gereja tua. Waktu itu hujan rintik-rintik, kita berteduh di bawah atapnya. Kita berdiri begitu rapat, hingga suasana begitu hangat. Tanganmu ku genggam erat-erat, kenangan itu selalu ku ingat. Bila bertemu puaslah hatiku. Terima kasih. Satu tebang ada gereja tua sudah Ki Mas G. Spesial untuk teman-teman yang di Bekasi. Are you ready?
Marta. Terima kasih bosku. Oh, Marta biasa. Asik deh. DJ Robertson. Oh, Marta. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ayo. Ku kira pensil, gak taunya pensil. Waktuku tolol aku gak tahu yang ku senggol-senggol ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak
tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayang apes wetengku krasa kroncongan ayo deh esok rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk Amarta ayo uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayang apes wetengku krasa kroncongan rezeki mesti teko amak jedot tanpa cahamane isih esok rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk Terima kasih. Tambal ban sudah diaturkan spesial untuk teman-teman Karang Taruna, konco-konco sinuman ingkang makarya, tan kata lumpen spesial kagem para tamu sinedahan, tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh di kalagan sonten punika, lumantar dalem sarencang Amarta Music ingkang hamengku gatih namung ngaturaken agenging panuwun kerawan panjenengan donga pangestu sose kadarman panjenengan mugi tansah pikantuk pangliru kang langkung satraju sembah nuwun kaprayogekna kasukecakna pinarak tasih dipun tenggo punantu-antu atensi request ingkang badhe nderek tetembangan monggo nyawiji serangan Amarta ingkang badhe request lagu ngersakake menurut lagu monggo paring dawuh kewala insyaallah mangke pun aturaken satu per satu setunggal boko setunggal Amarta Music SC Audio ada Media Pro Video Shooting Eca ngadeg dek yo
Lah ya rene. Tamu ndi? Niki para tamu ingkang nembe rawuh bilih masih ingkang lenggah wonten ngajeng punika. Ingkang wonten wingking ngersakake tembange napa lagune napa. Nggih tamba kesel jampi saya. Paring dawuh kewala mbake buke monggo. Lagune napa? Tembange napa? Napa Mas? Ngersake lagu mboten? Saestu. Ora getun. Mungkin gak anu kok ora njaluk lagu ngono. Mboten kersa. Iki lagune sing pripun? Jenengan ngersake lagune napa? Mboten, gebek kabeh. Niki monggo Mas. Lagune napa, Mbake? Minta lagunya apa? Malah ngeslot iki kepiye gagasane. Kalah weton. Kalah weton. Masya Allah. Saiki Mbak sinten? Paring asma Mbak sinten? Masih Mbak sinten? Mas Imam. Mas Imam. Alah, Mas Imam. Oh Yang iya. ngersake kalah weton. Ngersake kalah weton. Apa kalah wetone, Mas? Kalah, Mas. Golek ning padha nek anu ya. Engko ditambahi kira kalah. Heeh. Kalah weton ya diaturke. Nggih. Ya. Nggih. Ya ya. Nggih. Amarta Musik SC Audio Media Pro Multimedia. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyawang, rasida bebujuan. Satuanmu telu, satuanku wolu, diitung ra ketemu. Aku sanggane wong tuwa marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake.
SC Audio Media Pro video syuting. Terima kasih. Amarta lagi Suragane sedih. Mbak yang di sana Sampun, lagunya Mbak. Kalah Weton Iya. sudah diaturkan gimase. Muga-muga kanggo tombo kesel jampi saya Nggih. sesarengan konco-konco Amarta di kesempatan sore hari ini. Tasih Sinengguyung SC Audio ini juga ada permintaan, ada request lagu. Lagune kanggo konco Sekti. gawe. Minta Konco gawe. lagune Sekti. Oh, nggih. Amarta musik. SC So, kepada Audio. Sekti spesial bersama Amarta Music. Amarta Media Pro Multimedia. Wasde. Sayang Ye sawangan rambulan kae peteng. sumunar nyawang aku rokoe. Masuk. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero kowe. Senadyan wong tuwa rong marengke ombak gede tak seberangi banjir bandang tanah taki penting aku kowe iso dadi siji guna jemuk tajak ngopi sekarang geni tanggung wangi apa maneh wong lawan bapakmu kuwi mesti iki lo jerakan singgah.
Music. Terima kasih matur sembah nuwun sektine sudah nggih Pak nggih. Iki pun diaturaken spesial kanggo kanca-kanca gawe ingkang makarya, wilujeng makarya. Mugi-mugi sawanipun amarta musik kalenggan sonten punika kanthi pangajab ndadosaken jampi saya saking sauntawis sembrono ora siji wae kanggo salawase. Mas Hoping, aja kesel-kesel Mas.
Terima kasih. Cinta dan air mata. Mau cinta dan air mata Ya. sudah diaturkan bersama Sudah. Lucy juga Amarta Music di kesempatan sore hari ini. Iya. Kagem Bapak Ibu para tamu ingkang sampun kepareng badhe kundur ngaturaken sugeng kundur. Nggih, hati-hati di atos-atos. jalan. Nggih mugi-mugi sak marga-marga manggih rahayu selamat Nggih, amin, wilujeng ya rabbal dumugi dalem alamin. sowang-sowang.